Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Arikoh Dwi Andini Hermawan, kelas 8D MTS Pesantren Al-Amin. Motivasi saya mengikuti seleksi MKK untuk mengasah keterampilan saya dalam hafalan kitab kuning, sekaligus untuk melestarikan dan mengikuti budaya ulama salaf. Dalam kesempatan kali ini, saya akan menghafal kitab Safinatun Najah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji sapa ingsun kelawan asmani Allah Ar-Rahmani kang welas asih ing dalam dunia lan akhirat. Ar-Rahimi tur kang welas asih ing dalam akhirat belaka. Alhamdu utawi sekabane puji iku lillahi tetep kedue Allah. Rabbil alamina kang mangerani wong alam kabeh. Wa bihi kelawan Allah nasta'inu nyuwun pitulung sapa kita. Ala umuri dunya ingatasi pira-pira perkara dunya wa dini lan perkara agama. Wasalla muga-muga paring tambahi rahmat ta'zim sapa Allahu Allah. Wasallama lan muga-muga paring tambahi keselamatan sapa Allah. Ala sayyidina ingatasi Gusti kita Muhammadin nyatani Kanjeng Nabi Muhammad khotamin nabiyina kang dadi pungkasane pira-pira nabi. Wa alihi lan keluargane Kanjeng Nabi, wa sahbihi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Ajma'ina ya sekabehane alihi wa sahbihi. Wala haula ora ana daya sumengkir saking maksiat ing Allah iku maujud. Wala quwata lan ora ana kekuatan ing atase taat ing Allah iku maujud. Illa billahi angin kelawan pitulungi Allah. Al-Aliyyi kang maha luhur sapa Allah. Al-Adhimi tur kang maha agung sapa Allah. Faslun utawi iki iku fasal suci. Arkanul Islami utawi pira-pira rukune Islam iku khamsatun ana lima. Syahadatun nyatane nyiksani ing setuhune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang dan sembah kelawan hak iku maujud illallahu angin Allah. Wa anna Muhammadan lan setuhune Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Allah. Wa iqamus salati lan jumenengake salat. Wa itauz zakati lan menehake zakat. Wa shaumu Ramadana lan puasa Ramadan. Wa hajjul baiti lan haji maring Baitullah. Man ing atase wong istata'a kang kuwasa sapa man ilaihi maring al-baiti apane sabilan dalane. Faslun utawi iki iku fasal suci. Arkanul imani utawi pira-pira rukune iman iku sitatun ana enem. Antuk mina nyatani yento iman sapa sira billahi kelawan Allah. Wa malaikatihi lan pira-pira malaikati Allah. Wa kutubihi lan pira-pira kitabe Allah. Wa rusulihi lan pira-pira utusane Allah. Wa bil yaumi lan kelawan dina al-akhiri kang akhir apa al-yaumi. Wa bil qadari lan kelawan pestane Allah. Khairihi nyatane baguse al-qadari. Wa syarrihi lan alane al-qadari. Minallahi hali tetep saking Allah ta'ala hali maha luhur sapa Allah. Faslun utawi iki iku fasal suci. Wa makna la ilaha illallahu utawi maknani lafad la ilaha illallahu iku la ma'buda orana pangeran kang dan sembah iku maujud bihakin kelawan hak fil wujudi ing dalam wujude illallahu angin Allah. Faslun utawi iki iku fasal suci. Alamatul bulughi utawi pira-pira tandane balek iku salasun ana telu. Tamamu hamsa asyarata nyatane sempurnane umur 15. Apane sanatan taune fidzakari ing dalam bocah lanang wal unsa lan bocah wadon. Wal ihtilamu lan ngipi metumani fidzakari ing dalam bocah lanang wal unsa lan bocah wadon. Litisai sinina krana umur songo pira-pira tahun. Wal haidu lan haid fil unsa ing dalam bocah wadon. Litisai sinina krana umur songo pira-pira tahun.
Faslun utawi iki iku fasal suci. Syurutu ijza'il hajari utawi pira-pira syarate oleh nyukupi watu den gawe istinja. Iku samaniatun ana walu. Ayakuna nyatani yen to ana apa istinja. Iku bisa lasati ajarin tetep kelawan telu pira-pira watu. Wa ayung kia lan yen to bersihake sapa al mustanji. Al mahalla ing panggonane najis. Wa alla yajifah lan yen to ora garing. Apa an najisu najis. Wala yang takila lan yen to ora ngalih apa an najisu. Wala yatra'a lan yen to ora anyar teko alaihi ing ngatasé an najisu apa ahurun najis kang liya. Wala yujawiza lan yen to ora ngliwati apa an najisu safhatahu ing lebitane bokonge al mustanji wa syafatahu lan hasyafai al mustanji wala yusibahu lan yen to ora ngenani ing an najisu apa maun banyu wa antakuna lan yen to ana apa al-ajaru pira-pira watu iku tahiratan kang suci apa al-ajaru. Faslun utawi iki iku fasal suci. Furudul wudu'i utawi pira-pira fadune wudu iku sitatun ana enam. Al-awwalu utawi kang kawitan iku an-niyatu niat. As-sani utawi kang kaping loro iku ghuslul wajhi basuh wajah. Asalisu utawi kang kaping telu iku ghuslul yadaini basuh tangan loro ma'al mirfaqaini ing dalem sertane sikut loro. Ar-rabi'u utawi kang kaping papat iku masyu syai'in ngusap ing suwiji-wiji minal ra'si kang tetep saking sirah. Al-hamisu utawi kang kaping lima iku ghuslur rijlaini basuh sikil loro ma'al ka'baini ing dalem sertane kemiren loro. As-sadisu utawi kang kaping enam iku at-tartibu urut-urut. Faslun utawi iki iku fasal suci. An-niyatu utawi kang aran niat iku kastu syai'i nejo ing suci-wici. Mukatarinan hale bebarengan apa kastu syai'i bifi'lihi kelawan ngelakoni ing asyai'i wa mahaluha lan utawi pangkonani aniyatu iku alqalbu ati wa talafudu lan utawi ngucapake biha kelawan aniyatu iku sunnatun sunnah wa waqatuha lan utawi waktuni aniyatu iku ingza ghusli awwali juz'in tetep ing dalem nalikane basuh kawitane juz minal wajahi kang tetep saking wajah wa tartibu lan utawi kang aran tartib iku alla yukaddima yen ta orang disikake sapa al mutawaddi udwan ing anggota siji ala udwi tetep ing ngatasé ala udwin ing ngatasé anggota kang liya. Faslun utawi iki iku fasal suci. Al ma'u utawi banyu iku qalilun ana kalane kang titik wa katsirun lan ana kalane kang akeh. Al qalilu utawi banyu kang titik iku ma banyu dunal kullataini kang tetep ing dalam sakni sore rongkolah. Wal katsiru lan utawi banyu kang akeh iku kullatani rongkolah. Fa aksara nuli haleluwe akeh. Al-qalilu utawi banyu kang titik iku ya tanah jasu dadi najis apa al-qalilu biwuku in najasati sebab tumibani najis fihi ing dalam al-qalilu wa illam yataghayyar senajan ora dadi awah apa al-qalilu wal ma'u lan utawi banyu al-kathiru kang akeh apa al-ma'u iku la ya tanah jasu ora dadi najis apa al-ma'ul kathiru illa idha taghayyara angin ing dalem nalikane dadi awah apa illa idza taghayyara angin ing dalem nalikane dadi awah apa ta'muhu rasane al-ma'ul kathiru au launuhu utawa warnane al-ma'ul kathiru au rihuhu utawa ambune al-ma'ul kathiru. Faslun utawi iki iku fasal suci. Mujibatul ghusli utawi pira-pira perkara kang majibake adus iku sitatun ana enam. Ilajul hasyafati nyatane melbune hasyafa fil farji ing dalam farji wa khurujul maniyi lan metune mani
wal haidu lan haid, wan nifasu lan nifas, wal wiladatu lan ngelahirake, wal mautu lan mati. Fasulun utawi iki iku fasal suici. Furudul kusli utawi pira-pira fadone adus iku isnani ana loro. An niatu nyatani niat, wa ta'mimul badani lan ngeratani badan. Bilma'i kelawan banyu. Faslun utawi iki iku fasal suici. Syurutul wudu'i utawi pira-pira syarate wudu iku al-islamu iku asyaratun ana 10. Al-islamu nyatane islam, wa tamyizu lan tamyiz, wa naqa'u lan bersih, anil haidi saking haid, wa nifasi lan nifas, wa amma lan saking barang, yamna'u kang bisa nyegah apa ma wusulal ma'i ing tumekane banyu, ilal basyarati maring kulit. Wa alla yakuna lan yinta ora ana iku ala udwi tetep ing ngatasé anggota apa ma barang yughayyiru kang bisa ngewake apa ma alma'a ing banyu wal ilmu lan ngawruwi bi fardiyatihi kelawan kefarduane wudu wa alla yukaddima lan yinta wa alla yataqida lan yinta ora nekodake sapa al mutawaddi fardan ing fardu siji min furudihi kang tetep saking pira-pira fardune wudu iku sunatan ing sunnah wal ma'u lan banyu atau huru kang bisa nyucake apa al ma'u wa dukhulul waqti lan manjinge waktu salat wal muwalatu lan nuli-nuli lidaimil hadasi kuduwe wong kang langgeng hadase. Faslun utawi iki iku fasal suci. Nawakidul wudu'i utawi pira-pira perkara kang batalake wudu iku arba'atu asya'a papat pira-pira perkara. Al awalu utawi kang kawitan iku al khariju barang kang metu min ahadis sabilaini saking salah sijine dalan loro min kubulin bayani saking kubul au duburin utawa dubur rihun nyatane angin au ghairuhu utawa liane rihun illal maniyi angin mani illal maniya angin mani asani utawi kang kaping loro iku zawalul akli ilangi akal binaumin sebab turu au ghairihi utawa liane naumin bibuku illa naumaka idin angin turune wong kang lungguh memakinin kang netepake sapa ka idin maka adahu enggan lungguwe ka idin il minal ardi saking bumi asal itu utawi kang kaping telu iku iltika ubasyaratai rojulin ketemune kulit lorone wong lanang wamraatin lan wong wadon kabira ini kang gede soporo julin mamroatin ajak nabi ya ini tur kang liyo soporo julin mamroatin min ghairi ha'ilin saking tanpa aling-aling arrobi'u utawi kang kabang bapat iku masuku bulil adamiyi jemok kubule anak adam au halkoti duburihi utawa jemok kolongan duburi adamiyi bibatani rohati kelawan jerone epe-epe au butunil asobi'i utawa pira-pira jerone pira-pira driji wallahu alam bisawab.